Seger ya Mas Gareng. Seger nyengkake kowe. Nyengkake piye? Bar aku mat-matan pinarak mirsani sampean ya terus ngerti-ngerti kok pecicilan ngene. Lho karo diniati olahraga dadi keringet lah sehat. Olahraga ya mene olahraga salah mongso, Mas. Wajine wong turu kok pecicilan iki olahragane maling kowe. Iya, ora kok ya. Aku kami tenggengen nonton awakmu ki wah jan. Bocah iki kewanen tenan. Ngen pundi? Nglakokke niki saiki lho sing mirsani wayang dalu niki Bathi karo Bathi. Niki lakon tuwa delalah ya runtut. Ah wis wani totoan do lagi ngerti iki ngopo sebabe kok semak apa toga klambene jembar ki lagi ngerti iki mergo mangan kuwi mau. Gunung Jamur Dipa. Nah, Semar iso rembes sebabe apa? Kuwi ora panjenenganmu sing nglakokke apa do pirsa sejatine ngono kuwi. Waduh iki jenenge ya tontonan ya tuntunan iki nambah ngelmu ki ora kudu ning sekolahan Mas nonton wayang kulit ya entuk ilmu. Oh iya bener. Ngene lho. Wah aku ya lagi ngerti jebul aku ki anak apa anake Lho mboten jenengan anak kiai no. Anak kiai yen teng versi niki lho. Anake kiai sing jenenge kiai utawa begawan Suh Brasta, anak-anak Cakrawangsa. Yen Petruk anake Gandarwa Raja Supala saka Pulo Awindo. Dadi bapakku Suh Brasta. Heeh. Carano kuwi sampeyan iki anake Syekh ngono. Oh. Kok gek sing dienggo Syekh ki apa? Saiki kiai sing wis pinunjul. Heeh, sing wis pinunjul. Lah iki lho, aku yo lagi kepethuk dalan nglakokke ngene iki yo lagi awakmu iki. Oh. Lah kok jane pamundhute lak Semar Bangun Kayangan. Tak kira yo wis bubar iki mau. Kowe bengok Semar Bangun Kayangan biasane deng do alah. Mboten yen Blitar mboten saged ngotenke. Arus runtut urut. Nggih, kedah ngoten. Wong namung sok-sok niku kula sok diskusi kalian kanca-kanca. Apa Semar Bangun Kayangan niku kudu lakone Pandhawa Kurawa to? Mbok sekali-kali iki Ramayana nggih Semar Bangun Kayangan iso apa ora? Terus Semar sepisanan mudhun ning Marcapada iso bangun kayangan apa ora? Nah, iki bengi iki Kurawa karo Pandhawa do pijet ning jero kothak iki. Lah iya. Ora metu doane iso bengi. Ora metu. Nek aku wis iki mau metu, oh iki jebule Gareng iki Cakrawangsa genah jenenge Gareng. Kula Gareng sinebut Cakrawangsa Gareng Nala Gareng Cakrawangsa Karyana Diweratneja babar bundur mangung klali dua lolo lowing. Ning kula pitados Mas Gareng nadyan sak propintenipun menawi piyai Blitar niku sasate saben dalu mriki niki enten pertunjukan wayang teng Blitar niku lho. Nggih syukur to alhamdulillah. Tur selalu meriah sing mresani mesti kathah. Nadyan to menika sampun jam mes setengah 3 parandene sing nenggani tasih kathah. Yen sing dalang niku Pak Anom, Pak Mantep ngantos setengah 3 sing mresani tasih niku memper mergo nika dalang kondang. Ing atase mung kula ing tasih ajaran sing mresani si akeh. Mboten perkara Petruke niku wayangane apik, dagelane utawa bintang tamune becik mboten. Namun ini adalah kepedulian warga masyarakat Blitar terhadap kelestarian wayang. Tepuk tangan untuk penonton Blitar. Oh. Nah iki pertanyaane iki. Piye? Iki dorong mulih iki mergo seneng nonton apa meh bali wedi? Lah wedi nek apa kaya? Lah wedi iki mergo sisan gawe mengko esuk pas bojone melek dadi pas kepenak sing mbukake lawang ngono lho. Nggih. Mbok menawi saperangan ageng nggih dangu mboten pinanggih kalian Mas Gareng, adatipun namung wonten layar kaca. Nggih mboten iso weruh. Sing bak ya kula niku yen cara-carane mobil aksesoris sing baku niku panjenengan. Ana garenge ora ana dalange napa? Ngoten nggih sing baku niku jenengan Mas. Mboten sing baku sanes kula ning sing nanggap. Ya to. Mbok enek garenge wayang wong enek dalange, lek rene sing nanggap merongos lho kuwi. Ane ya ora sing baku ya ora sing nanggap kok. Lah apa? Sing bayar. Ditanggap ora dibayar, merongos meneh kowe.
Sing baku mboten perkara sing bayar utawa sing nanggap. Terus Ning duwike niku asli napa mboten? Lah niki balik ke rupiah lagi. Rupiah lagi, duitnya asli apa ora. Mula harus teliti menerima uang di waktu sekarang ini harus berhati-hati. Betul. Sing mau lho sing dilihat, diraba terus diterawang wis praktis. Semua orang bisa melakukan. Saya bab gerakan peduli koin niku pun cetha ing jaman sakmenika kathah masyarakat ingkang nyepelekaken dhuwit koin mongko biayane sing dienggo gawe uang logam niku ragate nggih mboten sithik nggih nah, makanya kita pergunakan uang koin itu malah yen aku ngarani double keperluan lho Mas kok double duit kertas iki mung dienggo bayar tok uang koin iki iso nggo bayar karo nggo kerokan. Lah kuwi. Mula harus dipedulikan. Eman-eman bahan iki yo miliaran kok. Mula maka dari itu mulai saat ini mari kita cintai dan gunakan uang koin serta menggunakan uang rupiah dengan bijak dan benar. Ngoten. Nggih. Dadi sithik-sithik ya kudu ngelingake, ngimutake nggih Mas. Nggih, ngimutaken. Ambak-ambak duit receh ya aja disepeleke. Wong sak yuta ki ora ana atusan klitik ya ora dadi sak yuta. Betul. Ganepe ya kudu nganggo atusan klitik. Niki tenan niki kapinujon nggih. BI ngawontenaken ngaten kerjasama dengan Kabupaten Blitar niki pun tepat sasaran. Delala sing ditonton ki ya cucuk kaya panjenenganmu lu cucuk tenan wis iki. Ngono. Mangsaku ki iki lho dalang ora nurokke yoga ya iki. Yoga iki wit sore ra iso turu lah wolak-walik gendheng wah kowe iki kaya cah umbul wolak-walik serano matine pokoke. Pancen niki lak pengrawit benten kalian pengrawit lumrah menika para sarjana lho Mas Gareng. Nggih to? Nggih. Ya gur nabuhi tanpa ana apa kuwi pemikiran-pemikiran bare iki apa engko peraliane piye, iramane piye, garape piye, karakter gendinge piye tanpa di rumangsaku aku mbayangke ku nuthuk gamelan iki notasine angkane notasi iki kaya nemplek ning kene lho. Nah gumunku sakmene iki angger pasang togel ra tau ana sing nembus. Padahal kene iki sine iki angka tok lho. Lah nggih. Nggih wah nggih nyuwun pangapun mboten nami sombong yoganipun Mas Ayo niku pancen S1 sedaya niku. Oh, malah enten S2 barang lho. Ambak ingkang meking niku, alit niku. Ambak wujudipun kados Sukasrana niku. Wah, S2 niku. Terus calon bupati Klaten e. Kuwi wis S2. Yo S2 mboten gojek niku. S2. Calonipun magister seni. Mosok sunggingane wis nglothok ngono S2. Magister seni nggih. Ya pancen nggih wajib berbangga hati seniman-seniman muda wis nyandang S1 ngene iki seneng Mas. Kualitasnya terjamin. Nggih. Pokoke sing baku mendukung dengan karier. Betul. Yen iso bisa menjadi orang yang apa kuwi jenenge hidup dalam pedoman akik. Apakah artinya akik? Aktif, kreatif, inovatif dan koordinatif. Oh. Dadi pinter yen ora aktif ya percuma. Ora kreatif ya percuma, tidak menciptakan yang baru berinovasi ya percuma. Apa meneh ora srawung berkoordinasi dengan atasan bawahan samping kanan kiri ya juga muspro ilmuni. Betul. Aku ki anggere yamene metu ilmuku pokoke. Nggih. Pancen kula pun niteni jenengan yen sik limbukan ngoten nika butuhe der. Nganggere wis gara-gara niku ilmune tuwa niku mesti metu kabeh. Wah aku ki. Ya anggere metu kabeh iki kosong kene. Ya ora ngono. Mas Gareng. Menika malah wit sonten wonten Waranggana ing saking Hungaria malah babar pisan dereng kula aturi nyuwanten. Lah nggih kula nu nggih wau rasan-rasan kalih Bapak. Pripun? Sinden kok tipis men. Teh kaya triplek tipis. Jebul saking Hungaria. Nggih. Tulungane panjenengan ingkang mumpuni komunikasi dengan bahasa internasional atau bahasa Inggris, monggo kula aturi komunikasi murbawasisa dumateng Mbak Dora saking Hungaria. Duk, jenenge Doraemon. Ora nganggo emon ya, Mbak Dora. I'm sorry, what your name? My name is Dora Jurfi. Dora Jurfi. Sopo kuwi? Lah ngrungokne apa ora? Sinten, Mbak? Siapa namanya? Dora Jurfi. Lho. Oh,
sapa sukiyaki mau. Sukiyaki iki panganan Jepang sukiyaki. Nggih. Dorejo. What you from? I'm from Hungary. From Hungary. Oh, kelaparan dulu tadi. Oh, ngari ya. Mbak, ditanya ganti dengan bahasa Inggris. Yuk. And you? Where do you come from? Oh, I Yes. I'm from Semawis. Kok Semawis? Semarang gitu, Semarang. Oh iya, larang awis, Semarang Semawis. Semarang. Terus lagi ditanya lagi. Yuk. And how are you tonight? Yes. Yes piye? Yes no. Lagi ditanya lagi. Yuk. Have you already eaten? Kowe iki lho, tegese teko kene kok yayakane ngopo ngono lho. No. Oh, iten kok yayan iki lho. Wadake aku ora iso Inggris kowe iki. Oh iya. I'm sorry, I cannot speak English. Ya. Mbak Dora, you can speak Indonesia? Ya, bisa sedikit. Jawa? Belum bisa, Ma. Makanya cepet-cepet cari suami Jawa. Waduh. Nanti kan terbiasa. Nggih. Loh, ambak pamane krama karo wong Jawa Mas Gan urung karuan lho. Wong Jawa iki pinter basa Jawa yen jaman saiki. Kira-kira sing trepno karo sapa ben pinter basa Jawa? Lho ya kowe ngerti dhewe lah, aku nglatih lah ya iso to. Aku malah ketularan iki biasane. Ora kono sing iso basa Jawa, aku malah kulinane Inggris. Isine mung yes tok. Nggih. Anu, maaf ini tanda perkenalan saya. Umurnya berapa? Umur saya 28. Sudah menikah? Belum. Pacar? Oh no. Kok oh no. Ya takoni. Belum punya pacar. Kuwi bab pribadi to, ora kudu ditakokke to. Ora entuk ya. Ora. Yen wong barat yen takoni masalah pribadi tabu ya. Nggih, umur barang ora perlu ditakokke. Lah kowe yen aku lanyo-lanyo ora ngerti statuse terus aku nyedak ditelabung bojone piye? Ya I'm sorry. Mbak Dora bisa nembang Jawa? Ya, bisa. Masih belajar. Ya, bisa. Belajar. Ya, belajar. Muridnya siapa? Bukasi. Oh, mbokmu kuwi. Oh, muridnya Bukesi. Yo ki mahasiswa kono to? Iya, Dharma siswa di ISI Surakarta sambil kursus nyinden ke Bu Sukesi. Waduh, 2 hari sekali kursus di tempat saya. Bahagia juga khawatir. Kok bisa? Bahagia orang luar negeri belajar kesenian kita. Khawatir nyangko gek ojo-ojo sing pinter nyindeni malah wong luar negeri kabeh. Lah iki lho, mari kita menggugah anak-anak muda jangan sampai malu, jangan sampai takut untuk menjadi seniwati khususnya pesinden. Buktine Mbak Kesi iki pesinden S3 wis ngajar. Lho, niki nggo nguripi bojone niki kan boten wonten Kesi. Akrokane. Saking nguripi. Aku iki sing nguripi keluarga ngono. Robeng garwa ngeropi iki aku. Kowe iki ora ana Kesi ora iso urip ya, Mas. Iso aku ndalang dhewe tanpa Kesi ya iso kok. Halah wong kene Kesi wingi ngomong karo mau bengi bojoku ora sembodo. Sebabe Mergo ya ora uyip-uyip kok. iya wiwit kuwi. Nggih. Oh ya uyip-uyip. Aja dirembuk e padha sirnane kok. Nggih, cobi Mbak Dora nembang sing klasik kan bangsane sing geradakan sampean mesti ngrungokne kaset mesti langsung iso. Kaya ular kambang, sinom ngono kuwi. Oh, sing nyemek-nyemek wae, Mbak. Kaya lagu-lagu sing anyar. Kuwi rasa ya perlu dipelajari tapi yang baku dasarannya dulu. Bisa ya, yang halus. Sama orang tua ojo kasar-kasar ya. Sopo omong sing rumangsane itu wong. Anu nun sewu, badhe nyekar napa Mbak Yu? Rah. Oma. Badhe nyekar napa? Tolong ulangi. Hah? Tolong
Ulangi. Aja nyekar, ra mudeng nyekar. Apa? Mau nyanyi apa? Oh, Nyinden apa? Nyinden apa? Saya ingin nyanyi kata Wang Sinom Parijoto Slandro Sangga. Oh, wih. Aku ket mau sing tak sawang gur irunge tok aku bisa. Piye? Waduh, aku ngangger urung wong wedok irunge mancung ngono kuwi. Wah, wis. Ya wis nyendal ambekan tok, Mas. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, Sinom Parijoto dening Mbak Dora, mengko senggakane moto kopi ngesti budaya saka legenda Ludruk. Nah, ya. Wah, iki apik iki. Sawung galing sawarana sing eling pawang paswana jaman wis tuwa ati mamurna asane ra asli kok madura laratno bagus ragan manan duwe tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Dora dari Hungaria. Kita beri penghargaan ngatasé wong Hungaria lho kok iso
kaya ngono nembang luwese. Nggih, larase ya pleng, Pleng. kata-katane ya cetha. Kata-katane iki cetha. Iya, kata-katane. Waduh, ya wis iso dienggo ibu rumah tangga iki saiki. Kok ukurane ibu rumah tangga ning ngeten Mas Gareng. Mengapresiasi waranggana saka manca niku ampun nganti kleru gitu. Tegese ngeten. Sok-sok niku piyayi do nggumun. Waduh, kok sindene kok Amerika, sindene kok Hongaria, kok Jepang ampun ngoten. Tegese niku lak maknanipun awake dhewe nggumun kagum karo piyayi manca. Nggih. Ning kudu diwalik. Kita harus berbangga hati, kita harus bersyukur karena banyak orang luar negeri yang mau belajar kesenian sindenan dan karawitan, padahal itu adalah produk asli Indonesia. Lho niku. Justru kudune diwalik kagum karo kebudayaane dhewe sing iso digandrungi karo wong luar negeri. Betul. Dadi ora perkara wong Amerika Hongaria sing nyinden kita kagum ning saking apike keseniane dhewe nganti wong luar negeri we gandrung. Betul. Jan aku wis aku meh golek murid wong luar negeri. Kok ajari ngopo nyinden apa ndagel? Engko memperbaiki keturunan tok. Lah apa kira-kira putramu yo ora ngapik kok iso memperbaiki? Disyukuri to kagungan putrane ya piye dididik supaya becik, dibimbing supaya Lho engko omong lho Bu, aku ki omong tok mbok seneni saya nglakoni. Oh alah Mas. Lah piye to? Wong padha lanange lho kok ya. Kabeh ki lak ya butuh. Arahmu rono to. Ora. Lho aku nggumun karo sampean. Wiwit sore ya nggumun. Apa? Biyen nalika Bu Kesi iki urung dadi bojoku ki mesti partner kerja to. Bener. Mbuh dalange Pak Anom Surata utawa Pak Mantep Sudarsono utawa Bener. sapa wae iki lho Bener. mesti gojekan karo Bu Kesi. Iki bengi iki kok lagake kaya wong ra kenal iki apa sebabe? Loh, ya biasa to Mas. Biasa, Aku ki lak ya wong ki aku ki ora gampang ngilangake apa ki sejarah. Sejarah to. Sejarah ki lagi wae suwi kok sejarah. Oh, sejarah. Lah iya. Mbok sapa aruh apa piye ngono ben ra ketok anggak angkuh sombong. Kowe iki kaya ora apal bojomu e. Wong bojomu ki yen diaruh ngono kuwi ketoke wong dimanggake ngono suarane nyuara ning kene iki lho, ning seberang dalan kono krungu. Wong kuwi wong nun sewu iki jajar. Ya. Nduk, Kesi. Dalem Pak Gareng. Ya ora. Ya ora. Ora do alus no. Rada halus apa wong kaya kenal pot kelangan sarangan lho. Ya ora, iya. Lah awakmu kok saiki mbleduk, Nduk. Nggih alhamdulillah sakmenika pun marem, ayem, bahagia duwe bojo Mas Cahya Kuntadi. Terus penggawean kula nggih namung mangan turu kali ngopeni anak. Kuwi lho, Reng. Mangan turu ngopeni anak. Lah iki entuke apa iki? Kok mangan turu ngopeni anak terus bojomu entuke apa? Lho, mangan turu ngopeni anak yen wis anake wis bobok genti ngopeni aku, ngono lho, Reng. Kuwi kowe kena efek samping kowe. Efek samping. Kena Ya efek ngarep barang kok ya. Nek tenan lho, bareng karo kowe iki saiki mundak putih bojomu. Tenan lho asli. Wah, gate ra umum kok walah tenan. Wong biyen iki angger nyinden ngono kuwi awake ireng pupurane putih kaya nganggo wedak adem kok. Wedak adem. Biyen kuwi. Wow, biyen lak yo wiwitane yo kerep kumpul mula aku. Ning tenan lho asli lho. Ning rahasia Tuhan iki kuwi lho, Mas Gareng. Nggih. Lah wujude nun sewu kok kandhakne lamun to ngangge wedak adem tegese wujude lak ora memper. Ning parandene dadi bintang tamu kok larise kaya ngono, kondange kaya ngono. Lho kuwi lho. Lah yen kuwi hoki, Mas. Hoki iki apa? Hoki iki cara mancane kabejan, yen kuwi ora kena dimerekke. Jadi kowe lak ngerti to tau ngomong di balik kekurangan orang pasti ada kelebihan. Cuma bagaimana kita cara memunculkan kelebihan kita. Nah iki si Kesi iki kelebihane ya kuwi mau dalem bapak. Iki ngono aku tenan mulo
iki titen-titenan muncule Seniwati utawa Presiden Jawa Timur ki ya saploke bojomu kuwi. Saploke bojoku piye? Bojomu muncul lagi tukul sinden-sinden Jawa Timur. Biyen iki lak ya mung standar wae lho bareng bojomu muncul terus mulai muncer kabeh. Klebu Mbak Yumu IP barang kuwi. Oh iya. No. IP sing nang kene apa sing nang Oh, ndono. Ayo. Nggih. Wah, Kembali karyane Mbah Sukron ben buka sisik. Nah, coba kaya apa ya? Yuk. Iki lagune maratuamu lho, Nduk. Heeh, dan angger mangkat tanggapan iki kopere nganti loro. Luwabine pirang-pirang. Ora kuwi nggo wadah klambi apa wadah snack? Ya sing kosong iki nggih ada snack ngono. Oh. Kuwi. Wah, tapi ya ning mangane dokoh bojomu ning kono. Ora mung ning kono ning endi-endi kaya. Kuwi tegese piyai lek mangan iki apa kuwi tanpa ada masalah iki tegese awake sehat. Sehat. Lihat bojomu aku ora ngumut bareng ki Hungaria lho. Lu wong Hungaria kok seneng lodo iki. Lodo apa to? Lodo jangan disepake kono mau. Lodo to? Lah ya tulisane O ya lodo to. Lodo, iya bener. Ngono kuwi. Nah, lagune Bapak. Nggih. Napa kathah kok lagune Bapak? Loh, Lho sing lagi tren ki ya Trisno Sesideman. Oh Oh, nggih. nganti tekan Jakarta wingi walah penggemare ora umum. apa? Terus kenapa? Trisno Sesideman. Berarti bapakmu seneng selingkuh ya. Kosek kosek. Terus nasa si demani selingkuh. Kuwi iya sing jenenge pengkarya ki urung karuan yen nglampahi kaya ngono. Sok-sok itu adalah suatu peringatan utawa nggih ngilikake karo. Kosek Mas, saiki tak bantah. Kowe kena berargumentasi ngono mergo kowe ngewangi bapak. Terus Nek kowe ngerti kae Swargi Kinarto Sabda kae, nyawang wong wedok anggo selendang biru dadi lagu. Weruh wong sing ditresnani buka warung ning pojok dadi warung pojok. urung karuan gawe kaya penghijauan apa Mbak Narto ki terus melu nanduri ning apa kuwi alas ya ora karuan. Kuwi entuk pesenan. Lah ngene iki lho, dagelan ngene iki kudune iki. Mula ning ndi-endi mesti tak usulke ngene iki wis ya ngono kuwi. Ning nun sewu Mas Gareng. Apa Mas? Partner kali jenengan mongko jenengan ijen ngeten iki nggih. Dalange iki yen ora pinter, ora diubengke pamikire, ora adu kecerdasan, musuh sampean iso diidak tenan. Terus sampean lek ngidak ya tegel tenan. Lah witeno jak kerja sama iso ora iso pateni sisan. aku mula nun sewu ini bekerja. Nggih. Jago kan entuk padha galake lak disawang apik. Jebres. Aku tahu loh Mas, melu dalang tinggal lendetan ngene iki. Lendetan kotak iki nonton tok ngene iki. Lah sing anyelke iki lak dalang galek kuwi. Pak Bungkik jak omongan malah ditinggal momong putune. Ya ora apa. Mas Dalang. Lah ya piye Bu Gesi? Bojoku. Pancen aku lek kalau karo Mas Gareng iki pancen luar biasa. Ngangeni priyanyine pinter tenan, luar biasa. Iki bojomu ngakoni pinter. Nalika ning Kementerian Pekerjaan Umum wingi panjenengane pas barengi tanggapan dhewe, aduh hatiku gelo banget. Ning terus terang wae. Senadyan to dheweke iki mung sak dagelan tur rupane ya ora berjaji. Ning terus terang aku timbang dirabi dalang sejatine pilih dirabi dagelan. Lho rungono iki lho Reng. Iki pengakuan orang yang suci hatinya yo gini. Kenapa apa sebabnya kok pilih dirabi dagelan? Mergo dagelan kuwi ora pati ganteng. Yen dalang kuwi kan mesti akeh-akeh ganteng. Terus yen nanya laris duwite akeh, mesti engko duwe demenan. Tenan kuwi. Wah iki rada sengkring iki. Bareng nyandak rai ya padha ngelek-elek raiku lho. Mboten Mas Gareng. Tipene wong rai ora apik iki mesti ora demenan. Kesetiaan selalu dipegang. Oh, kuwi. Prinsipe kes iki tinimbang ganti dagelan lalu ganti dalang kok. Oh, lah kuwi. Mula PU wingi meh batal jane. Kok iso? Ya mergo aku ora iso. Lho kok iso dadi iki lho. Aku ora katut meneh. Nggih. Nggih ning niki sing diarani niki produk entertain Mas. Nggih. Wong munggah panggung tidak ada keistimewaan atau kenyelenehan, tidak akan muncul namanya. Betul. Itu hukum panggung. Dadi yen kowe kepengin muncul namamu harus punya kenyelenehan atau apa ya lingaran iki?
keistimewaan tersendiri. Jati diri mula kaya Kesi iki tatane ngono ya biarkan gitu, jangan diwah-wah. Ora tau. Cara omonge, cara nembange yen ora ngono ya dudu Kesi. Mula kaya Lucy barang kae yen ora ngene ya dudu Lucy. Apa wi jenenge goyang apa wi? Goyang itik. Goyang tokno. Ya ampun, Gus. Notekku. Kaya lucon lawas otekmu tokno tekku. Ayo. Yo, dandang gulane. Wiwitane dagelane yang kreatif perkara judul iki kanthi dawa ta pengembangane. Iki omong ngentekke jam. Ya ora. Ngentekne jam kaya wong hitungan wae ora. Mboten. Monggo Pak Yu. Anderek sang pekek Wiwitane mung melu sing wong bagus. Betul. Priya bagus kang olah budaya Jan iki wis lagi pirang larik wis nyandak. Bapak iki ning ndi ae nyandak. Iki omong rebuk anake loro kuwi. Wah, ora mungkin ora. Ngene iki omong mula melu ngetutke nyinden ngono ya makan sendiri. Wong kemeruh ya ngono kuwi. sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung yen selendang kuning kang saking Iki dudu Kesi yen iki dudu Kesi iki. Selendang kuning saka ukir iki tegese wong wedok sing kulite kuning kok gunung, berarti dudu Kesi. Lah lek Kesi piye? Ireng. asem. Wong sing kuning iki selendange kok ya. Aku ngerti ya, kenapa Mas Garing kok ngelok-ngelok ke aku ireng padune dhewe ben tau ngesir aku ning ra keturutan kok Oh, alah. Bebonone abot, Mas. Lah apa? Aku bebonone kon babat alas Purwa iki piye jane. Engko ning kono kepethuk jim-jim Parto barang. Iya. swara kurang permana ning wasis angung rom marang bendara. Oh. Iya. Ngendang bapak iku. Ayo. Lha gur langga menok. Bapake weruyagane nom-nom ayu-ayuben. Ayo. Yo, engko Pak. Ayo. Aku ngger nyuro mending ngendangi. Iki mau aku bar entuk informasi saka bapakmu, Pak. Bawa sirine iki sing bener sira lawe napa sura lawe. Wah, kula mboten iso benerke. Sira ya kena, sura ya kena, sing penting nganggo lawe. Nggih, sira lawe, anake Rangga lawe. Rangga lawe duwe abdi penongsong tegese tukang mayungi sing jenenge Wangsapati. Dan lain sebagainya. Tek apal lho, aku sing dadi Wiratmaya tek. Tahu ngetoprak ora ono sing nonton kae ya. Gayenge ra umum e. Gayeng ora ono sing nonton gopo. Ayo. Yo. Tiah Sulestya pijer
cangake balungan awas terus tresno sasi deman ya ora iki cara intro kok nggih luweh becik paten iso ngegrup pokoknya sepi tanggapan aku karo bapakmu nggawa kendang karo aku dadan tok wis paling sok poso no kuwi jan cocok oh Pak Gareng karo Mbah Sakrun ngamen ning nggon Margayudan cocok nggawa icik-icik engko aku sing nyinden oh iya kowe Joko parkir wae ya iya terus liwat kincanging ajake lulusan pengendang dandut ya. Pengendang dandut ora. Amah. Terakhir ki ra enak iki. Piye? Ora dangdut iki, dangdut dangdut. Heeh. Kuwi dangdut ngono. Apa kuwi? Dancuk. Aku ki tengen kok. Swara apa wae tak terjemahke. Goyak apa gojeke piyai dhuwur-dhuwur ngono. Nggih, tukang ilmu lan guru ra kena ganggu ya iki. Iya, Bu. Urip ana kutha kene
tumrapku, Mas. Piye? Seumur-umur ya lagi iki digendangi Kang Rama. Saumur-umur iki paling tidak aku wis nyelengi loro wong kondang ngendangi aku. Siji Mbah Sukron, loro Kinarto Sabdo mbiyen ya tau ngendangi aku. Mbah Narto Sabdo iki? Lah kowe iki dirancang kowe urung aku wis digendangi Pak Narto. Ya sampean ya gareng wisan. Ya gareng. Lah kowe iki ora ngerti tobongan wayang wong iki gareng metu ki ora mlugu mlaku tok. Joget yen ngesti Pandhawa. Oh, gendinge apa? Yo mah kok ndak pon mlaku. Wong jenenge ciri khas ngesti Pandhawa ngono. Delala Pak Narto pas mirsani, garenge sapa? Garenge Bagio, Pak. Mandek Dik. Nyekel kendang ngendangi aku. Tanko capo joget kuwe sentek kendange ora mandek. Mudar aku. Wis golek-golek wong dasare ya kisinan. Joget sak polahku. Wah, suwe iki Mas Gareng joget iki ngungkuli Ratu Kiprah. Pak Narto kesel, wis le, mandek mlebu. Kayak duit piro? 10.000. Zaman semono ya luar biasa no. Ya tetep sithik kok. Angel diarani. Yo ning pengalaman paling tidak merasa kanugrahan ditendangi Kang Rama. Oh iya. Pokoknya dalang-dalang ki arep takon ngendangi aku kabeh. Nggih. Mbak Lucy men ngancani Mas Gareng men radeng. Ayo Lus. Wah, wong gedene sakmono kerudungan kaya nangka dibrongsong. Ayo. Pelok jajal ganti rasa, yo Mas Mas Rangga yo, pak Mbak Bambang, yo. Mbak Lucy datang, penontonnya pada bubar. Ngopo ya? Sugeng nginjing, Mas. Nggih, ngapunten lho nembe enten kula. Mboten napa-napa. Kula sangat menikmati sekali. Menikmati wong kowe deprok tok kok. Aja ngono lah. Lah niki pinanggih seniman-seniman kondang itu tadi awake dhewe kaya kula niki. Kaya entuk hiburan ya. Mboten. Maksudnya nggih belajar sinau kok entuk hiburan lho. Nek kados panjenengan iki nggih belajar. Ayo aku iki karo Lucy iki bar sampyuh wong loro. Malah ben perkuwirangan. Nggih, tegese lek pas mulya ya piyayi kalih. Lah nek rekasane siji loro lah ya memper mawon. Nggih, pancen niku dinamika pekerjaan ngoten. Tidak semua kalau apa jenenge kabeh berhasil itu sempurna. Sempurna adalah milik Allah. Kita itu hanya menjalankan tugas, dijalankan. Berhasil tidak walau alam. Oh nggih. Ning sok-sok kula nika gagas tembung tresna saka kulino gitu. Biasane menjadi partner kula ndalang Bu Kesi biyen nyindeni suwi-suwi saya seneng dadi bojone. Ada sambung katresnan ning antarane partner kerja itu. Fokus Mas, ora usah mubeng-mubeng kowe arep ngelokke sapa kowe. Koset. Arep ngelokke aku karo Lucy ngono ya. Hah? Ya ora mungkin wong jenengan karo Mbak Lucy nu ya nuwun sewu. Beda keyakinan ora bakal. Oh padha kok beda piye to? Beda keyakinan. Ya, ora kok tegese sampean Kristen sita Islam mboten. Mbak Lucy niku lho yakin ora gelem ngono lho. Aku yakin golek selah. Kowe iki padha nyupetke nyawaku kowe. Aku kok entuk Lucy. Wong karo anting-antinge Lucy we nyawaku larang kuwi lho. Nggih mboten. Ora iki kabeh iki tak anggap anakku. Nggih.
Dalam arti lahire ning panggung dhisik aku mula tak anggap anakku yen tembunge saiki senior junior. Oh iya. Senior wajib ngomong sing junior. Dadi ora menang-menangan dhewe kalau ana Mas sing dianggap senior terus menang-menangan dhewe sing junior Oh iya. didaki. Aja. Tahu aku tahu. Saking. Ayo. Ya Lus ya. Iya, kok terus ngene iki terus piye? Dan kowe kaya seketeng pitulasan. Ngene lho Mbak Lucy karo Mas Gareng. Nggih. Wit sore jenengan mung gojlok-gojlokan saling merendahkan. Mbok di penutupan goro-goro ki mengadakan adegan yang romantis, pamane nembang wong loro, suasanane cara ketoprakno digawe gandrungan. Upamane wong piyayi loro lah ya pinter nembang kabeh, pinter berekspresi untuk memainkan karakter. Mbok apa ora kitang dandang gula terus engko apa kuwi jenenge nyidam sari apa piye? Kula gandrung kalian Kang Mas menika. Nggih. Nadyan Mas Gareng ki namung kados ngoten wujudipun ning ya etok-etoke seneng. Lah ora apa-apa tong. Kok kaya biar ekspresinya tuh keluar ya kaya tenanan. Nah, Kang ngono. Mas. Wela, Kang Mas ya Haryo apa, Sapi. Las, apaan? Sik tak idane wong roman sik aku sik metu. Ah, Kang Mas. Kang Mas Haryo Sapiteng. Dang. aku septi tangi kowe teleke. Ngene iki lho Mas. Apa? piye? Wong aku wis kandha to. Ayo romantis. Romantis masa kakange duneke septi tank apa diajeng jumbleng. Sik to. Aku ya pengen ideal kaya Mbah Sukron karo sampean mau to. Lah si ideal nek urung-urung ngoneke wong elek iki lho. Itu panggilan kasih sayang. Oleh ngasih septic tank iki sapa? Wong septic tank ini ditutupi joben lho. Ning ngambak sapi tank niku lak sok-sok di ora senengi wong akeh gitu, disepelekake. Padahal itu adalah hal terpenting dalam rumah Betul. tangga. Yo, Itu bener. berguna Bener, sekali. tanpa aku kamu akan kecer-kecer. Kok nesu lho. Tegese piguno Kinap uripku. lho, ha. Piguno uripku. Sobirin. Panjenengan kudu bangga tak sebut ngono karena di rumah tanpa ada itu ya kuwi mau. Lah iya. Kecuali dari itu ya Mas Gareng, sampean kudu bersyukur. Ah. Sapi tank nuwun sewu ora kok Nggih, ngrebuk nggih, regete nggih. nggih. Niku lek munggah lak dadine nuwun sewu kloset utawi WC. Iya. Mongko daleme Mbak Lucy. Nggih. Tak mongso-mongso menawi Mbak Bucal lak nggih teng mriku. Napa jenengan mboten purun? Ora urung ya aku urus jalan tol ya. Kok iso guyu. Lah lek Mas Dalang kan ya piyayine ganteng tak celuk hai sae. Lho patut. Heeh. Aku ya padha wong lanange kok ora mbok ndang. Lah beda lho, piyayine gede dhuwur kuning. Hai say, selamat malam. Malam baby. Gimana kabarnya, Beb? Baik-baik saja. Aku tak teringat kamu terus. Oh iya. Tapi yo Aisyah to. Selamat malam, Boy. Gimana kabarnya? Oh, baik. Kang Mas Haryo Sapitek. Kok semendono? Sese tak nikah masal bisa. Kok enggak ya? Nono, sapa Mas Ayo Gareng? nembang. Panjenengan gandrung kula. Gendok Lucy. Wah, iki spontanitas ya niki. Ora nganggo sepon kok nganggo sepon barang ngopo. Asli iki sak. Cetrok. Sorry. Salah. Lucy sese koyo wabi nih. Duneke nganggo sepon asli. Ya. Pepujane ngati. Mas, Oh. estu aturi panjenengan menika. Is. Oh banci sing gagah. Ora ngono tau lho. nonton siswa budaya. Oh iya. Aku siswa nganu terus wahyu budaya. Ketularan Pak Pujo aku. Inggih. Gapukane lutung kasaro. Ah iya. Pinter. Ya toh, aku sik ana gunane Haryo Sapiteng lutung kasaro. Jane lutung ke sarung-sarunge suwek ganti wirpak. Kaya ngene wong nandang. Sik instruksi. Masa dicepaki bojone sakmene kok kaya wong kuto kaya ngene. Aku ki sawangan bojomu. Aku ki wong ora dokoh. Wah. Boko sithik ngerti-ngerti entek. Wah. Tapi aku mbok tuntun sampean nek dhuwur aku nuntun wong. Iki ekspresi. Iki Ya. karo nglimpeke tanggane kok.
Tekan iki mau. Kaya ngene. Kaya ngene wong nandang aswaji. Asmara. Oh. Asmara adi gawene nggo aswaji. Malah kertu ora. Mara. Iki sinden rono Maret 3 iki kaya wong piknik lho Mas aku. Enaknya. Kowe iki do nonton wayang kok dadak nganggo gelungan lah apa to. Karo mongan mengen ngono. Ngono. Joko kuwatir esuk bengi ditanjakke, esuk rene bintang tamune. Ngono itu kodhok iki digoleki ruang makan. Ning dhuwur tak jak ruang makan ra ono ruang makam ngono. Waduh. Kok ngono kuwi. Apa mung awakku dhewe. Panjenengan sampun ngendika awake dhewe menika lah terus ndase wonten pundi Kang Mas? Embuh dodol kirek, Duk. Aku malah kaya wong picek. Oman mlaku ning taman lho, Dek. Ya ora arep buri kaya liwat galengan. Panjenengan mlaku ning ngene aku ya nuntun ngono ya slumrah kok Duh. Lah ini iki lho. Aduh lho. Lusi. Aduh rono. Mula bojoku tak pengin dadi bintang tamu wediku lek ngono kuwi aku. Oh, lek Mbak Kasi yo lah. Tapi ngene. Oh, tenan jaman biyen dipangku gareng bareng aku ngerti biyen. Aku lah omong, apa-apa ki ora duwe ciri khas di atas panggung tidak akan muncul. Yen ganas sih wis luci ngene iki. Yen ora ganas dudu luci. Jare kan roman. Roman ora ana roman kok yayan ngono kuwi piye? Badhe kula tuntun Taman Kaputren. Oh, wayu. Kang Mas. Gantos Mbak Lucy. Inggih. Sing gender iku rasa kesusu ketemu nintinge disiki. Nek disusul bojomu terus ndak kepengin mulih kowe. Lah kuwi nuduhke ben ora meleset kok ya. Wah, bocah iki ya tibake ya gawat iki ya. Kowe geti? Duh dewa. Kok tak gandrung merem mboten mentelo nyawang. Lah senengane nyawange Jamil kok kuwi. Aku jan seumur-umur nderek Mas Yoyo iso mblokean tenan dadi sinden anakane Jamil. Mosok nyuwun sewu mboten purna nggih. 3 susune. Gila. Wong lanang kok Estu niku lah kula ngajeng Mas Yoyo. yo ngene supaya kowe ora gila gampang. Napa? Mendemo sik. Rusak. Mbak. Duh dewa. Etoke nembang nganyele tangga. Dah, ngoyo sik to. Jenenge wong ali kok ya. Lucy yen ora dikasari tinggal turu, ngerti ra? Kudu dikasar. Kudu dikasar. Aku halus sih malah dhewe turu kok. Mula kasar kudu main. Dadewa. Wis merung. Dewa. Ya ora mentolo rek nyawang aku. Iki golek duit aja cengengesan lho. Iya. Ngono ya nesu. Kowe sinden kok sakirah to. Dewa. Dangu mboten pinanggih raosipun kap. Kok kaya gumoh. Emoh aku ngono kuwi. Ora tau nonton Pak Pujo. Pak Pujo yang ngerban Lah, nyawang. kurung lah. Pak Pujo nyawang sing wedok lho. Oh. Dra drijine mlebu siji. Wah. Drama. Oh. Welas. Ngatur rene ya. Ayo sing apik to nyambut gawe kok. Lah jenengan ngiwi-ngiwi aku kok. Kowe percaya ra, iki wani tenan, wani totoan piro? 100.000. Nggih. Pak Sukron ya kepengin roman karo kowe barang. Kualat kali Pak Sukron kula. Mbak
atine iki gareng wis badut-badut wis. Sono mring apa mambi Moro akilaten ana pun Kakang. Sapa kuwi dawuhe? Baldewa. Baldewa, Baldewa. lah aku disauri bola pecah. Kowe ora konangan RT-ne tak bacok tenan. Bola dewa kok bola pecah iki lho. Mangsamu piring kok piye? Ya ngono kuwi, ora omong apa-apa ya keter terus ngono kuwi ya. Ger, wisata. Kok wisata? Wisata. Anake Baladewa wisata. Oh, dudu wisata to? Malah bis. Besok kapan katakan Aku. Jejer lan wong aku masuk lemu ya lemen langsing gandrung kok layu. Wong ngakoni to kanamu ya lemu kok. iya tapi tok maneh ya jenengan ki gandrung aku lemu malah langsing ngono lho. Peh bojone gedine sak cakro Bojoku ki ya meni turu ngimpi lho aja cangking-cangking. Ora. Lagi golek inspirasi sesuk metune pira. Kang Mas, kula kok pengin panjenengan pangku lho Kang Mas. Ha mbok isa. Kene. Tak mapan kok gek ditokke ya. Nggih. Duduk. Kados mekaten pripun raos panjenengan Kang Mas? Rinten kelawan dalu kula tansah ndedonga dening Gusti. Menjang menapa panjenengan enggal-enggal dipundhut ingkang maha kuwasa. Wis. Apa yo enak bojone diuncang Kang Mas? Ketingalipun sampun sedo menika. Urang. Wah. Lakone aku mbok nekke sedur mbok ciak. Ora. Aja. Wah. Bokong elusi. Piye? Alah. Kaya mangku tandon banyu ae. Ora. Upama sira nah kuda tanpa prau sasat sarah ing Jaladri nyidam Saria Sampai dilecek. golek penonton liya Mas. Apa to? Wong lagune iki nyidam sari kono jauh nyidam tahi ngono iki. Lah we gandrungmu ora serius kok. Ora serius mbok tak gawe ape supaya sing wedok tertarik kok. Lho malah gilani jare. Nyidam Saria Moro Jagi yayi enggal mungelo Injih Kakang Mas. selanang basa ngono kok wagu ya. Kita lewat di. Ah, nggonku ana wong lanang wedi karo bojone iki basa. Sing bojone ya wani ya tetep basa. Alah Mas Panut pancen panjenenganmu segawon. Kosong ngono. Malah apik ae. Nggih. Nggih. Mangga. Lha kaya den sawah. Menan. Oke ra tau weruh biyen wayang ngesi jeneng Pak Darmo Surono asale Tulungagung joget ngono kuwi. Sing keter mung tangane ora. Wah ning wayang ampuh kok. Nalikone Kalajengaken memanik. pun sira
karya Kisun Gondrong saking Tulungagung. Carane ngedeke ki anggere dodok ngono mesti mandek. Kowe doyak kirik kan dodok kirike mandek. Nggih. Matur sembah nuwun. Mas Gareng kalian Mbak Lucy. Dawuh Mas, dawuh wonten dawuh. Menika sampun jam 3 langkung gangsal 11 menit.